Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di keluarga Desa Sumini. Pemirsa, mae ape masak iki lho. Winginane sing panitia dibeleh ngene mak sae. Pas saulan pemirsa kes tak masak kabeh seadah ki mau sekitar kurang lebih sak kilo. Iki pertama kali putune mak ape padha masuk sekolah. Tak masak niki pemirsa. Nah. Spesial. Bakal manyor esuk-esuk. Iki nyiapno bumbune, brambang bawang. Tak kei lombok abang pemirsa. Nganggo abang yo kenek an yo ora apa-apa. Blender mak. Make Dan lumur. Kok ape tak ulek ae. Tak blender no. Mah, tak ulek. Inu ya wis, suwen. Ape tak goreng. Tak meneng ae. Pas aku ngrungut ngono, ayang-ayang pas aku urek Duwe. Susune dapet ning dhuwur kono lho. apa? Susu. Nek dipangan anu lho. Nek tikus sondol ngono. Kene gawane iki dinci tikus kono lho omah. Nek sondol. Lah ning kono direpung semut mak. Ombekno agawekno. Wis emang wis gawe sak gelas. Saya timbang doyan. Mbak Mujiati ini tak anu buat kayak dapin. Timbang saya doyan. Jare nek sekolah kan gawekno jere. Gue bantu-bantu pikirannya biar pedas. Mbah dap amal gak gelem kok. Kaget aku. Mam lho. Cara apa? Sosis biasa. Tempura. Mangan jangem nek sak gratakan mang. Ya sing marek iki ya duwe lawah dhewe, kudu goreng yo goreng dhewe, guys. Badine yen anake. Nggo kesibukan ya, Mak ya. Nenek gue padha pengen kabeh gak pati. Bangkrut. Iki nanti diiris tipis-tipis pemirsa. Tipis itu tak nyape Iki ki ndekane dikelompokno guys sing daging khusus daging makane dadi siji ya, Mak ya. Nyatan ape tak lapis. Balungane wis diasem-asem kae. Dung tau ya, Mak ya. Winginane iki oleh yo gak ngono ki pemirsa yo campuran. Terus dadi tak oteli sing balungan tak jipuk, dagingnya tak awar kono dadi nek mulus ngono yo gak campuran, guys. Mbok salah paham sing nonton. Daging anu kok ora kok daging tok campur. Sapa mek dhewe. Wong apa kula mak usus-ususe kae tak dadekno siji terus tak goreng kae. Balungan tak asem-asem. Wis ki entek pemirsa mergo iki nggone ape tak iseni es batu. Kadang-kadang nek kurang tumbas wong liya pemirsa. Gue man ya mak ya. Kadang tumbas nek 3, 4. Iya. Ini tak masak endang wis. Aku ki jane ape kula es wawan iki lho mak badine luwung mak. Tapi anakku ora meneng-meneng mak. Wis ngene pertama ki los mangan yo wis ngene blenger wis dhewe. Iya. Lah kan angke pertama kowe to wis kok. Iya, jane terus ya mak ya. Terus. Iki piye nek anune? Apa mak? Laos. Endi laos e? Babar pisan gak duwe. Iki nek menawa. Tak gresek-gresek nih. Ya. Iya nek ndoken. Kita dagingnya pe diirisi, guys. Tak ongkal sik, pesone ketul pemirsa. Tinggal ngiris biar gampang. Wis bar tak cuci pemirsa ki mau nek darah yo aja akeh. Nah, aku nek mau cara mono kayak nek tanggungan apa? Nyoteng kowe ngono apa melok pake? Soteng-soteng iya, goncekan pek pake. Kok dodol sing ngedoli sapa aku yo ngono bingung. Aku gak iso pemirsa nek kon ngono ki lho bakar-bakaran iki ki nek ora iso. Nek terima goreng peng gawe es. Gawe kaos iso. Terus es iki nek terima es jeruk iki es pecahan iso. Iki bakal tak iris sing kecil-kecil. Sing tipis ya, Dok ya. Heeh. Tak mene? Iya. Tak ora gasak ya ditinggal renek tunggale kok. Enak sing ngono kuwi. Daging nom. Tak iris kecil-kecil pemirsa biar cepat meduk. Iya, cilik-cilik. Ini tambah kentang enak. Kentang. Kayak di aneh aku. Sesuk lah nek pengen nambah kowe.
Jane pas masak iki mah. Setengah kilo. Lah kowe ora tumbas sih. Iya ora blonjo kok Mak ya. Lulusan ora apa-apa. Entek. Tuku nanti ya Yane ya. Enek kuwi nang ngene Mar. Mar saiki ra dodol ngono kuwi. Wis tak dodol. Enake ning pasar iku lho ning Pak Sauji ya mene. Tuku nusul, masak nusul gak apa-apa. Ya timun duwe timun. Wong kentange dilebokno ning kene ning daging, Pak. Ning daging. Heeh. Gak usah. Pengen masak iki masak dhewe. Oh, mbok ndo nganu acar. Nek acar sesuk. Iki bumbune pemirsa, iku kan banyune ku santen. Ya. Kasih telur putih kopiok, ada jahe, dong jeruk purut karo dong salam, kengko diiris pemirsa, diiris kandel. Terus iki Mak iki apa? Iki sing iya padha iku tak sing tak ulet. Iya. Tak kasih lombok pemirsa, dadi rupane iki imben rada enek pedes-pedes sithik, dadi ora amian. Bisa dikasih lombok, bisa enggak ya Mak ya? Iya, dikasih lombok, ora dikeki ya ora apa-apa, dikeki ya gak apa-apa. Iki bakal tak goreng. Iki sing iki tak wene kencur, tak kei kunir, iki mrica tumbar. Namanya lapis. Daging lapis ya Mak ya. Beda mbek rendang ya Mak? Beda mbek rendang. Rendang dhewe lapis dhewe, guys. Aku mana sing tak rendang aku urung tau tak alam. Winuk Mak, tapi gak anggo ndok wek gluten. Nek diwene santen empuk pemirsa, dadi lapise kuwi. Lho tak ora tak elokno. Gaji iki engko ulet. Ulet iki alot pemirsa ya. Bahasa ulet iki ya alot kuwi. Heeh. Wae. Gak usah buak cemplungnya kok. Ora tiba kowe tiba liyane. Tipe sing untune jangkep. Tak uleke pemirsa ben karo lembut ngenteni minyak panas. Jenenge ya. Heeh. Ambek Mak digoreng biasa sini gak digoreng gak apa-apa ya Mak. Lah iki lomboke kamu. Tak blender gak gelem Mak. Pokoke ya setengah tak ulet pemirsa. Tapi ya lomboke iki nek digoreng luwih ringan. Empuk. Asline iki digodhog iki sakmene kok digoreng. Goreng saja. Nanti ada gula merah, jeruk, gabang-gabang Lha pisang, cukup yo kene men. cepet. Terus ada bikin mentega ya Mak ya. Mentega. Lho, serene sing ra ono. Nek nandi. Biasanya mak gamis mati. Mati. Dek biyen dibagi ya Mak wong. Di sini ono pen. Tapi kesel Mak jok sekolah tuh Mak. Sekolah ya sak doken de bayar rapah kuwi. Iya. Nek gak ngoten. Nek ketep mak gamis kok ya wong. Heeh. Nyirami. Wis ngoten ya. Heeh. Kemiriku urung. Oke Mak. Iya, oke. Daging entek enak bumbune jek, guys. Men kok detail-detail bumbune sing isih. Dijekno kok ora urung di tangan semut pemirsa. Kan nggon kuwi nggon semut kok. Semut ireng, semut abang.
nek di rezeki nduk kembas kuwi lho. Cowek sing anu, patung. Iya. Sing asli ngene iki larang. Heeh. Iya, Mak. Wah, iki. Doke 2 ya, Nah, Mak. iki tak kopi ya pemirsa. Iki make ape mulet-mulet bumbene iki nok daging. Enak pedesen deh, Mak. Jane duwe plastik sarung tangan lho ya, Mak ya, khusus. Ribet. Penting make bar cuci tangan ki mang bar tak isi. Maksudnya nek wedi nek lho pedesen lho. Iki sak cukupe pemirsa ya. Sing apa? Gimana ya? Heeh. Emang sidik. Biar mantap pemirsa ya. Engko sareng kowe tak lutes iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Carane ngene, Guys. Iki makne memang ya maaf nganggo tangan pemirsa ya. Ngene tak nganggo entong ora anu, gak tekon menjeru kok. Lan lakon. Kesuwen lakon. Iya, orang tak iris kan kok nusul ya. Lho gulane abang. Iya. Jane saiki bisa nih. Tak iris nang. Iris nang ya. Tak ulete. Gawe lapis niki pemirsa nek ndoke kuwi wani malah walah. Malah muatoh malah mahut. Iki Mak terakhir, Mak. Iki mang kecap. Iki telurnya pemirsa. Jor. Jor. Wis campur rata ya. Heeh. Wis, Mak. Wis. Iki berembang-berembangnya nanti. Engko Nek wis mateng. setengah Wis mateng. Terus apa nih? Sik ngopi lho santene tak ijik sik amis. Tilak telur ki amis to. Santene nusul pemirsa. Gak langsung saiki. Lah iya, lah ya sering ora bareng. Wis tak kabehno, tak lawehno nggo apa ini. Iki laose tinggal segini pemirsa. Lah ora enek ape njaluk sapa. Dang salam, dang jeruk purut. Intine mung durung. Kurang kecap, Mak. Mang gula abang guys ya wis tak tempengno. Ini nek kurang di gampang tak kabehne. Saiki di sini Royko ya sak iki. Ini iki dikeki kunir kena ora kena, guys. Tergantung Karek selera ya, Mak. kegantungan ya. Ora diwene lomba abang yo enek, kadang yo ora diwenehi. Nek makne tak wenehi dadi ana pedes-pedese lombok. Lombok abang ya ora pati pedes kok Mas. Tak tutup ya iya. Gak mbok walik sih. Ini yangnya kentang. Wortel ini kok guys apa jenenge? Sambal goreng. Ya, Mak. Ndang ya. Aja mangan enak ae, Mak ya. Ini kan sekali-sekali. Mumpung tadi ngijek pemirsa ya masak. Tak tutup ya. Iya, tutup.
Oke guys, nanti dilanjut lagi setelah enak setengah jam, Mak. Ya sekitar kuwi. Nanti ini close yang kecek lagi. Nanti setengah jam kemudian baru di Nek kurang kecap tambah kecap ya. Iya guys, wes mateng Mak. Pemirsa, sebentar lagi. Iki jene wae pemirsa, ngene sat enak ngono iki Mas mateng. Aku ngicipi kowe. Iya. Memang bar ngicipi wetan ambiar. Iya poket. Oh, tetep masak enak. Jos. Tak doli ya, penting kemangan. Tak incip no. Ya, tadi urung dadi, Mbah. Jene Tak incipan. Doanya. Nih. Bismillah. Oh. Manis. Jos. Jos. Mantep sekali. Wis. Blek. Beres. Kolesterol awe-awe. Tapi aku seneng ngono kuwi, Mak. Mau nek dipanasin ae ngono. Gak, ya wis. Nek tak gunakno api. Tutup gak apa-apa, Mak. Yes, ngono pemirsa. Iki nunggu ber kuwi lho apa makanan. Ya. Benpuk pisan ya, Mak ya. Benpuk pisan. Pokoke wis ngene iki ya. Alhamdulillah lalu diikuti Mak nek gawe iwak sesuk pertama. Masuke betul-betul Mak nih besok pemirsa yes gimana anu ngloloni. Sesuk mendak ketinggalan mendak gugup. Terima kasih banyak yang sudah menonton Mak membuat lapis daging. Semoga diberi sehat, umur panjang. Ismani pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.